เ
Blenyokan sing suwi, blenyokan sing suwi. Lagi iki lho. Luar biasa kumpoi, luar biasa ya. Luar biasa. Orang kadire kan diwenggon ya kaya ngene ya Allah. Ya ngene iki tra ya. Jan, Awake dhewe kudu nrimo. nrimo. Ngene iki membuktikan awake dhewe kon tandur. Lapangane banyune samene. Ora apa-apa. Jungkir walik lunyu. Ora maido. Ya ora apa-apa. Berarti membuktikan Masyarakat. Gusti Allah iki tresno kalih masyarakat. Apa neh marga masyarakat iki karo Mbah Lurah karo sing yoga-yoga iki sangat tresno ning awake dhewe. Ya, Ora tresno piye tanggapan dicepakne lapangan diwet banyu sisan. Biasa aku jungkir walik kepleset bokongku anyep. ya ora apa-apa. Lu dhewe iki totalitas, Jos. Ya totalitas. Totalitas. Sesuk totalitas tanggapan ning kene iki disyukuri. Tahun ngarep awake dhewe kon tanggapan Ngapa? ning sawah Ngapa? ndut-ndut.
Oh ya Rama itu. Luar biasa. Luar biasa loh Gus. Heeh. Masyarakat Kupuk ini enak reokan penontonnya Masya Allah. Penontonnya ora tahu sepi. Mergonya apa? Lho mergo masyarakat kene ngerti Yos, Kompak membudidayakan. membudidayakan ikan lele. Pokoknya membudidayakan seni budaya. Nah, ya kuwi. Orang itu warga masyarakat Kupuk ini mayoritas ngene. Luar biasa. Pokoknya kupuk ini duwe gawe patang dina patang bengi. Dia ingin nanggap gajah, Gajah. mau nanggap unta. To. Iki mau reokan, Reokan. sesuk nanggap. Jaranan. Oh, somben nanggap. Sombene nambah. Bandengan. Oh ya Rama itu. Lalu penontonnya komplit di dalam acara bersih desa dungakno Gus. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Kupuk diparingi ayam tentrem. Diparingi murah rezeki. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki taun ngarep munggah haji. Amin. Muga-muga sing rawuh teng mriki duitnya tambah akeh. Amin. Pur ngono tok. Iya. Mangan kerupuk nih sandi sumur masyarakat Kupuk didungane. Panjang umur. Mangan kerupuk lawuhe wedi masyarakat Kupuk didungane. Anune gede. Lah kowe Rezekine gedhi. rezekine gede. Si penting kene iki guyub rukun, Guyub rukun. ngresiki desane, Heeh. mugi-mugi bar acara iki desane tambah resik, Tambah resik, tambah maju. tambah maju, Pokoknya- komplit, Pokoknya desa Kupuk ini luar biasa. luar biasa neh. Dan Ta ora luar biasa nanggap hiu ning kono ya enek. kayak balon celuk. Oh ya ora apa iki Apa? penonton komplit ya ning Kupuk, Dik. Cah cilik enek, ibu-ibu enek, bapak-bapak enek. Hah? Tukang jangan terong yasinan Di- blek ning kene tok. Iki. Mbah jenenge sinten, Mbah? Asmane. Bubayan. Bupaya, paya. Iki jenenge Bupaya. Tanggone kerupuk. Tak tonyoi. Lho paya. Iki Bupaya, bojone Pak Krupuk. Oke, tekono lho. Jilbab ijo, sandengku Bupaya. Ibu, namanya sinten, Bu? Siti Subadarianini. Siti, Subadarinini. aku roh. Iki Siti adine. Iki Mbak Ayune jenenge Soto. Ayo, Ya. penonton Penonton luar biasa. jangan pulang dulu. Ah. Nanti masih ada atraksi. Jatil mangan terop. Enak iki. Ora. Kowe aja ngenek Pak Lurah Kober e. Oh, iya. Pak Lu sapa? Iya toh? Iya. Pak Kober iki Bang Lurah Kober. nanggap jatilan komplit. Komplit. Pokoknya jangan pulang dulu setelah dadak merak, jangan pulang. Ah. Jatil jangan pulang. Ada atraksi. Sapa? Jadil. Jatil mangan terop keleleken son. Ayo, yo kita hibur. Yo. Mat, kene bolongannya dibolong ben sing kendang kita. Enggak, ben.
Dimas, Pak Lurah, aku njaluk mbuh nggih tumbas rinso. Terus kabeh ya sak jero-jerone. Aku engko nyewa sempak. Aja kaya ngono. Tenan. Sing penting awake dhewe totalitas, Gus. Totalitas. Gawe guyune wong iki termasuk ibadah. Innallaha maha sabirin. Inama malu biniat. Yang berarti kabeh wong sabar kudu enek niate. Apa ya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Amin. Oke aja kaya ngene le. Kowe kaya kemleletmu kaya ngono. Kowe sok-sok neh aja sok ndemok lato-latone Yosika. Iya. Iki wis meledos sitok. Meledos sitok lho. Arep tak bledos neh. Kowe tak wae selek gelem. Demok lato-latone iki lho mburi lho. Kowe engko lane kowe iki mesti diserentak. Iki jenenge Ahmad Bengkel. Ahmad Bilo. Oh iya. Ayune kaya ngono. Yo. Yo. Jajal sing jungkir walik urung sapa? Woi jungkir walik kowe. Mas Agus jungkir walik, aku jungkir walik. Terus njaluk edrek. Lho. Viral nek kok.
Awak dhewe entuk cantik. Dia entuk trembesi ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ini. Repanda, oh sayangku, kita 5 tahun tidak bertemu. Hoi, hoi, hoi. Piye toh? Piye toh, Mas? Rewanda, aku pengen bikin nege cuna. Kita ngarep. Kue bojomu pirang tahun ora cetok. Mas Yosika, bojo matamu kuwi. Kok kenapa dalanangan bojoke matamu kira apa piye? Wong dhewe iki sahabat yo panas yo. Sahabat yo. Yo sahabat. Wow. Lanangnya metu to. Lu mesra. Bella. Halo, Mas. I'm coming for you. Oke, Mas. Batak. Alah, keluarga penting banget. Ngene iki lho romantis. Romantis. Alah wis kawak kuwi wisan yo banget ya. Yo. Yo jajal romantis itu kan anu. Repanol. Walaupun hitam, tetap sayang padamu. Kayak nyapo kayak Juna kayak yo. Boleh yo apa kowe ora nek mik. Saiki golek setrum, Mas. Setrum cakep dhewe. Kakak Rosi, kita lama nggak ketemu. Tunggu yo hei. Bocah. Model mocok bakal. Bakal. Balenono weh. Ayo kleru. Lah kok sekur ngono ae lho, Mas. Yo kene. Ya Allah. Menamu iso ngono. Menamu iso ngene apa ora? Wis sobir. Eneh to. Eneh piye to? Oh, omah masuk angin iki. Lah nyapa lho, Mas? Heh? Lah nyapa? Kena kuwi yo. Ya kudune tok omah ki anu Mas, abo kabeh. Mergone nyapa. Lah nyapa? Isine krikil, Mas. Dek Bella. Halo, Mas. Saking romantis ya. Iya toh, saking suwe ra cethuk eno dijak Smackdown ke jangkrik ora. Ya Pak Kobar malah anu wae. Pak Kobar ki atiange sing pundi ta, Mas? Lho ora ro kowe. Mboten ngertos lho, Mas. Ndi golekno dhewe maksude. Iya to, Mas. Aku ki dudu ana to. Nika lho piantune nika lho. Pundi to, Mas? Sik ndi ya? Pak Kobar. Barura. Bener lo perwasel be. Iso wae kaya aku ki, Revanda. Kecantikanmu bagikan bidadari yang sangat cantik sekali. Ibarat kamu buah itu stroberi. Iso wae. Mbak Rosi, kamu cantik seperti buah anggur. Wah. Ya Allah, Dek, kamu cantik seperti hewan tekek. Engkau. Aja wae ngono, Bel. Aja wae ngono, Bel. Engkau. Tak bilo wae, Bel. Wong liyane padha buah mosok kowe tekek
Kan beda dhewe, Dik. Aku ora melu-melu kono. Dadi dhewe iki mbedani ya. Mas Agus. Dalem. Bagusmu kaya ambulan. Ya lah. Ya nggih ngusung kowe kuwi. Matamu kuwi. Matamu dhewe kok. Malah mosok. Wis. Menurut Pak, mayarmu to, Yos? Kudune Pak Kober jungker wale iki. Nek Nek ajate dheke kok. aja iso. Yo wis. Yo. Mas. Lalu. Monggo. Selamat menikmati. Sok. Oh, wasin. Simo hukum dok. Selamat menikmati Mas Cuman.
Oke, pas. Pas. Iku sampai sih paling. Sampai hutan.